anu Les. Iki meng umpama ya. Umpama sesuk gajian. Aku pengen rada sombong sithik. Apa? Arep YouTubean sak pole ning ora nganggo wifi kartu kuota. Apik. Aku ya yo arep sombong sithik. Arep posting panganan enak, jalan-jalan. Tapi aku wedi deg-degan. Wedi ngopo? Didite dhewe kok. Wedi dadi sasaran wong-wong kuwi lho. Golek utangan. Sareng ngejak aku kowe. Ora. Kok iki tersinggungan iki biyen iki. Lah aku gawe nembung utang kowe sih. Wis to. Lho Tapi kenyataane cek aku kowe. lho kenyataane iki urung cair. Gaji urung cair apa urung cair. Iki nembe umpama to. Oh iya iki mau meng umpama ya. Nah iya. Oh,